Gusti Yesus mangsuli pangandikane, menawa ana wong kang tresna marang aku, iku bakal netepi ing pituturku sarta bakal dikasihi dening Ramaku lan aku karo Sang Rama bakal padha ngrawuhi sarta makuwon ana ing wong iku. Sing sapa ora tresna marang aku iku ora netepi ing pituturku, lan pituturku kang kok rungu iku ora saka aku, nanging saka Sang Rama kang ngutus aku. Kabeh iku mau tak warahake marang kowe, mumpung aku isih nunggal karo kowe. Nanging Sang Juru Panglipur yaiku Sang Roh Suci, kang bakal diutus dening Sang Rama atas saka jenengku, iku kang bakal mulangake samubarang kabeh marang kowe, sarta bakal ngelingake kowe sabarang kang wis tak ulangake marang kowe. Kowe padha tak tinggali tentrem rahayu. Tentrem rahayuku tak wenehake marang kowe lan apa kang tak wenehake iku ora kaya pawewehi jagat marang kowe. Atimu aja melang-melang lan aja giris. Kowe wis padha krungu yen aku wis kandha marang kowe. Aku lunga nanging bakal nekani kowe maneh menawi kowe tresna marang aku. Kowe mesti padha bunga dene aku lunga menyang ngarsane Sang Rama. Sebab Sang Rama iku ngluwihi aku. Lan saiki uga kowe padha tak tuturi. Sadurunge bab iku kelakon, supaya samangsa kelakon kowe padha pracaya. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti, rahayu tumrap kita para umat kagunganipun Gusti ingkang kanthi temen-temen midhangetaken dawuh pangandikanipun Gusti menapa malih menawi dipun lampahi wonten ing gesang saben dinten. Amin. Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, dinten menika khotbah kula sukani ira-irahan ngundang Sang Roh Suci rawuh. Undang Sang Roh Suci rawuh. Nah, Bapak Ibu, gesange tiyang pitados nggih. Menika sedaya tentu gadah tujuan. Apa loh tujuan kita beragama? Apa tujuan kita mengikut Tuhan Yesus? Mboten gesang langgeng ngeten to nggih. Gesang langgeng sesarengan kalian Gusti. Menika tujuan utama kehidupan. Gesang langgeng ingkang kados pundi? Lah, gesang langgeng ingkang kados wahyu ingkang dipun tampi dening Yohanan nggih. Gambarannya kawontenan ingkang kebak katentreman karaharjan. Kados-kados gambaranipun kados wonten lepen ingkang terus mili, ingkang banyune niku bening sanget. Wonten ing sakiwa tengen lepen menika wonten uwit ingkang tansah ngedalaken woh nggih, wonten ing waosan wahyu wau. Napa malih? Pun boten wonten malih kawontenan ingkang awon. Awit Gusti Allah ingkang dedampar, Tuhan yang bertahta. Pun boten wonten malih pepeteng utawi dalu. Awit menapa? Awit Gusti Allah piyambak ingkang paring pepadang. Kawontenan ingkang kebak katentreman lan karaharjan. Lah nika tujuan kita Bapak Ibu. Nanging saderenge kita menika ngraosaken kawontenan ingkang kebak katentreman lan karaharjan ingkang sejati, nggih gesang kita menika ibarat seperti musafir kan Bapak Ibu ya. Kita melakukan perjalanan lampahing gesang para tiyang pitados. Lan nalika nglampahi gesang saben dinten menika mawarni-warni kawontenan ingkang kita alami. Nggih binga, sisa, sehat, sakit, guyu, nangis,
macem-macem, sukses, gagal, warni-warni. Lampahan ingkang lami sanget, ning mboten sak lami-laminipun. Nah, Bapak Ibu nanging lelampahan ingkang dawa menika kala wau nggih. Dangu sanget nika kala wau menika saestu kedah kita raosaken. Nggih sawetawis wedal kedah mandeg lah. Lajeng lampah malih. Nggih. Kadang tiyang niku butuh atret Bapak Ibu nggih. Atret terus dadi retret. Retret niku tegese mundur. Lek mobil atret niku mundur titik, maju sing wadoh. Nggih ngoten nah. Mundur titik, maju sing adoh. Lek mundur titik, maju titik niku berarti parkir. Tiang ngatret mobil kan mundur titik, lajeng waduh pirang-pirang kilometer. Mundure namung 5 meter, majune saged 100 kilometer mbok menawi. 3 kilometer. Nah, mbok menawi nglampahi gesang ingkang mawarni-mari kawontenan kita kedah retreat Bapak Ibu. Retreat mboten kedah tindak dateng rekreasi dateng pundi mboten. Mbok menawi nggih kedah miji wedal. Sawetawis wedal mawon kangge ngraosaken lampahi gesang, ndedonga celak kalian Gusti. Menawi kita saged ngraosaken Bapak Ibu wonten raos suka bingah, saos syukur nyatane sinaosa ngadepi mawarni-warni kawontenan nika kala wau kita mboten piyambakan. Wonten ngajeng, wonten wingking, wonten sakiwa tengen kita, tasik wonten rencang, tasik wonten sederek, tasik wonten sakabat ingkang tansah nulung kita. Lan langkung-langkung wonten Gusti Allah ingkang tansah nganti lan tansah nuntun lampah gesang kita saben dinten. Nggih, ngraosaken bilih Gusti menika celak, menika ndadosaken manah menika ayem Bapak Ibu. Menika ugi ingkang dipun raosaken dening para sakabat. Nggih. Para sakabat menika ngraos ayem, ngraos tentrem nalika Sang Kristus Yesus tasik wonten ing satengah-tengah para sakabat. Tuhan Yesus masih ada di antara mereka. Lek Gusti Yesus wonten ing satengah-tengah para sakabat, sedaya perkawis saged dipun atasi. Nggih. Perkawis sing luwe saged parek. Perkawis sing sakit nggih saged saras lek wonten Gusti Yesus. Perkawis sing tiyang kapanjingan demit nggih saged saras. Mawarni-warni napa masalah saged dipun atasi nalika Gusti Yesus tasik wonten ing satengah-tengah para sakabat. Lah nalika Gusti Yesus matur dhateng para sakabat, "Aku arep lunga." Wah. Para sakabat lajeng raos sisan niki Bapak Ibu. Sumelang ajrih. Lah iki engko lek Gusti Yesus ra ono karo awake dhewe, piye iki engko? Ngadepi macem-macem niku mangke dos pundi? Bingung para sakabat. Para sakabat raos ajrih badhe dipun tilar dening Gusti Yesus. Nanging wonten ing kawontenan ingkang kados mekaten Bapak Ibu nalika para sakabat raos ajrih, raos sumelang, Gusti Yesus nggih badhe nilar para sakabat nanging mboten saestu nilar. Napa nika tegesipun nggih secara fisik. Secara fisik Gusti Yesus pun mboten malih wonten ing satengah-tengah para sakabat. Nanging secara roh Gusti Yesus badhe tansah nganti lampahing para sakabat.
badhe paring pitulungan dumateng para sakabat kanthi wujud Roh Suci. Roh Suci, Parakletos menika basa Yunani ini. Parakletos menika tegesipun penghibur, Parakletos menika tegesipun penolong, Parakletos menika tegesipun yang dipanggil datang. Nah, niki Bapak Ibu, yang dipanggil datang. Niki benten lho nggih kalih datang tidak diundang, pulang tidak diantar. Bukan lho nggih, sanes niki. Datang tidak dijemput, pulang tidak diantar mboten niki nggih. Parakletos, Roh Suci menika yang dipanggil datang. Nah, Bapak Ibu, dados niki sanes perkawis Roh Suci purun rawuh napa mboten wonten ing satengahing para umat pitados. Nanging niki perkawis kenging napa kok Roh Suci menika kedah rawuh lan kenging menapa kok Roh Suci menika kedah dipun undang wonten ing gesang kita. Biasanipun Bapak Ibu kita menika nyuwun pitulunganipun Gusti menika nalika kita napa? Wonten ing swasana kawontenan ingkang priyatosaken nggih. Patah semangat, putus asa. Nah niku nglukru, kecalan daya, kecalan pengajeng-ajeng, sakit. Kita tansah nyuwun Roh Suci menika rawuh paring pitulungan wonten ing gesang kita. Nanging Bapak Ibu, Roh Suci menika mboten badhe meksa lumebet wonten manahipun manungsa. Roh Suci menika badhe tansah sabar ngrantos kapan dipun undang lumebet wonten ing batosipun manungsa. Kenging menapa wonten ing donya sakmangke tasih kathah tiyang ingkang tumindak awon. Tasih kathah tiyang ingkang jahat. Tasih kathah tiyang ingkang ngandelaken kekiyatan sanes tinimbang ngandelaken kekiyatan saking Gusti Allah. Awit tiyang menika nggih nutup rapet-rapet korining manah. Roh Suci mboten saged lumebet, Roh Suci mboten saged makarya. Tiyang menika menutup hatinya erat-erat. Wangkoting ati menika. Ajeng Roh Suci mboten saged makarya. Roh Suci menika kedah dipun undang rawuh lan makarya wonten ing gesang kita. Menawi Roh Suci sampun makarya Bapak Ibu, kita saged ngraosaken berkah lan pangrimatipun Gusti. Kados Lydia wonten ing waosan kita ingkang sadeyan kain ungu saking Tiatira. Nalika Rasul Paulus wonten ing pasamuan ing Filipi panggih kalian Lydia menika saestu mirengaken menapa ingkang dados piwucal saking Rasul Paulus lan Lydia lajeng bikak manahipun ngundang Roh Suci rawuh wonten ing manahipun lan Lydia ugi brayatipun nampi kabaptis. Nah, Bapak Ibu para sederek, nanging asring tiyang menika gadah pamanggih pakaryanipun Gusti, pakaryanipun Roh Suci menika namung perkawis ingkang ngedap-ngedapi, perkawis ingkang mencolok, ingkang wow. Nanging Bapak Ibu menawi kita raosaken katresnanipun Gusti, pakaryanipun Gusti menika mboten namung nalika sakit lajeng saged saras.
Nalika wonten masalah lajeng saged karampungaken. Nalika menapa ingkang kita pingini saged gagayo. Kamangka Roh Suci menika makarya menika wonten ing mawarni-warni cara Bapak Ibu. Sae cara ingkang ngedap-ngedapi ugi cara ingkang lelampahan ingkang prasaja. Hal-hal yang sederhana Bapak Ibu. Roh Suci menika makarya mboten namung nalika sakit lajeng saged saras. Nanging Roh Suci ugi makarya nalika kita tasik nandhang karingkihaning badan. Nanging kita tasik gadah semangat kangge nglampahi gesang. Nalika tasik wonten ing karingkihaning badan kita tasik ngraosaken bilih Gusti tansah ngresnani kita. Roh Suci ugi makarya mboten namung perkawis nalika wonten masalah lajeng karampungaken. Nanging Roh Suci ugi makarya nalika kita tasik wonten ing karibetan, tasik wonten ing momotan, nanging kita tasik kiyat ngadepi menika kala wau. Roh Suci ugi makarya mboten namung perkawis nalika maringi kita sukses. Nanging nalika kita gagal, terpuruk ndlosor sekalipun, kita tasik kiyat ngadeg, kita tasik gadah pengajeng-ajeng, kita tasik semangat mboten nglukru, mboten kecalan daya. Nika sedaya pakaryanipun Roh Suci Bapak Ibu. Bapak Ibu para sederek ingkang kinasih, kantun sak mangke kula lan panjenengan purun napa mboten ngundang Sang Roh Suci menika rawuh makarya wonten ing manah lan gesang kita, paring pitulungan, paring kekiyatan, roh penolong, roh penghibur. Napa kita tasik wangkot namung ngandelaken kekiyatan kita piyambak, tasik gumunggung, tasik sombong. Namung Sang Roh Suci ingkang saged paring pitulungan dumateng kita kangge saged nindakaken sedaya dawuh pangandikanipun Gusti. Monggo Bapak Ibu para sederek, wonten ing gesang kita, wonten ing pandonga-pandonga kita secara pribadi, monggo kita kaajak tansah ngundang Sang Roh Suci rawuh lan makarya wonten ing manah lan gesang kita saben dinten. Gusti berkahi kita sami. Amin. Sidhem sawetawis kangge kita.